Srikandhi Sejati. Dening Lestari Sasha Malika. Ing tumapak ing Bagaskara wanci esuk bon ing kudup melati nyawur gondo aru anyarengi pecak jangkah tumuju paseban agung esemai si pasuryan kang ayu sumunar ing saben mlebu metu napas tansah rinuncen donga wilanganing pangucap kebak rasa welas asih salah bawa tan ginowo prasojo satemah gawe reno meniko kang aran ibu kang tansah jejek ing tekad jiwa cuma dong mring panadang kebak rasa panarimo tetep teguing tekad pindo opor makantar madangi jiwa anjalari tentrem pangroso sabdo kawedar winungkus dongo ibu ing asto panjenengan rinipto santosaning jiwa lan raga tanggo ngadep maneka lelakon ngawit ibu sembah sungkem lantak lim tansah katur ing pangkon panjenengan Srikandhi kang gawe bombonging manah widodarine garwa lan para putra lan para kawula Bojonegoro jejeg lan ngadeg dadi sesandhi kang luhur tumuju karaharjan projo kang energi lan produktif.